Siang Mas. Kali sinten? Mas sinten? Ratman. Mas Ratman. Dados operator traktor niku pun pinten tahun Mas Ratman? Sekitar 10 tahunan kok. Wah, iku suwe nggih. Nek kendalane traktor niku no. Masih menghadapi kendala niku pas angsal lemah sing kados pundi? Sing jero, Mas. Terkut. Jero. Jeruk niku malah kata toyane ta Mas. Nggih. Okay. Nek mboten nggih gitu, toyo, mboten mlampah. Ha nggih niku sing pas. Nggih. Okay. Nek niki termasuk sing lemah napa? Jeruk napa atos napa sedengan? Sedengan. Sedengan.